Iki suapi kok, Mbak. Kayak gini nanti enggak pucet gitu loh. Iya. Bisa aku manut sampean, Mbak. Iya, bentar ya. Jangan disitu gini. Tiga arah. Mana jalur jual motor? Yo, kamu tahu lah. Kamu suapi kan nyotor. Yo, enggak bisa ngerti jual. Beren, aku lagi males bicara. Gak usah, Cok. Kok aku ya, Mbak? Oh, Mbak. Nah, aku panggilin bawa aku dulu. Mari kita pada besi gelan. Ulala. Tak dan terus sampai aneh. Rono, gak usah jalan mentar, gak usah jalan mentar. Latihnya,
Kali Arabian loop ya, Mbak ya. Semi, semi ya. Arabian loop lebih panjang. Wah, bang ngono ya, Mbak ya. Terus mata itu enggak ada putihnya gitu. Takutnya ada jalan gini, Oke.
Biasanya aku kan blowing banget gitu. Boleh aku tambah yuk, bakal kucit bingung. Mbak, uang receh putih, Mbak. Oh, enggak masalah. Barang-barang tadi. Aku golek sing kuning uangnya. Lumayan akeh. Putih lumayan akeh. Mbak. Ya. Mbak, kakak jual kakak. Gitu kan lebih kelihatan on. Thank you, Pak. Di omah kono, Bu. Sudah datang.
Oh, wis cedek berarti, Bu? Iya. Ya wis, cepet ndek kono wis dibuka lawange. Wis. Wis. Ya wis. Poli saya kan. Iya, Bu. Ana sing nunggu ndek kono pun kok foto-foto apa, Bu? Wis wis tak cepai. Tapi tunggu nono tante kok bae mbake foto apa, tante? Wis teh-teh barang wis. Tapi tunggu nono ana sing nunggu nih, Bu. Kok njaluk apa ngono kok, Bu? Wis mbake ya. Heeh, mesti ana ndek kono sing nunggu nih. Mbak Moza apa sapa ngono Bu kono ngene kono Bu iki Bu. Ambil duit receh jebon Bu. Receh di Dejna. Iya iya. Kok enggak ora ini ta? Iya. Duit receh iki tak to mbake. Kamu dulu kan. Saya tahu. Mbak, tapi betul ngono Mbak, pun kok bae Mbak iki butuh apa? Mbak iki bareng ngono. Heeh. Bareng ngono Mbak iki. Ya ngono lah nek ora. Hei putri kecil. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki wong gak ero before ku lek ero before ku ya Allah. Ono Mbak, wong adik kita posting before. Waduh. Cantik mantannya, semangat Mbak Nisa. Iya kok, makasih Mbak Queen Salon Malang. Tapi yo, Bayu. Itu Desna. Amin, amin. Mbak matur suwun Mbak, amin. Pas tak posting lagi bingung iki. Under Aida. Dadah guys. Aku kok melok banget.